Lagi apa? Ya jardak mah lagi lelipur pikiran bapaknya. Abong-abongane anake wis umah-umah. Kok sidelengane beda. Dodok kah kandane bapaknya? Enak sor barongan kandane. Adem ya. Ngaturaken matur kesuwun ora mati ageng larangan ngaturaken matur kesuwun serengkang cileng saking lombang dewek bintang kenis tembangi seremas bubuy geding minang kena ulis anom tempel papat maneng luna minang kena wong waru dewek duh bokone lona wong waru dewek eling-eling mangken eling ngamung ngepung ning donya ngejaluk nutuki nafsu ajaluk marah-marah nafsu sing mata keduhur geni sing ketempuan boktuane lona ragane sing ketempuan Bapakne Nun. bune arepan ngomong karo sampean. Sing maune gasing maune bapakne. Ujang karenku aja oli liburi rabine. Enak blenak bebarengan pengen kumpul karo anak kula ku bapak. Bakawis kayakinan kula si ketempuan. So kadang-kadang nangis kelingan keturunan. Kang lebih gaul serang bunda lebih gaul dewek ajak Mader anak ake beli sampean ku oli-olian bocah niburi rabine. Akhirnya maka yakinen beli lalen karo wong tua. Barang anu sampean karo kula wis pada sakit-sakitan bae ora bapakne. Mone sapa sing ngurusi bapakne coba ngomong. Gila-gila sampean mah. Mas Mitna minang kena calon majikan dewek wong warung aja lali selawase masa umure Bu, Nun Pak. aja ngomong kayak konon. Kita mau ora kuasa. Sebab keluargane Ujang Karenku dudu anake wong biasa kayak kita mengkene.
anake wong sugih melawat dunya. Ya tentunya sing dadi wong tuane ya berkuasa. Anak kita mah tinggal nuruti. Kang Ridho sareng mameana mimiana ajalali masalah sing Lan maning cilik anak sekin wis dewasa wis duwe keluarga. Ya tentunya ya kuasa dewek. Mestinya mah kita kudu bersyukur, Bu. Wong ora gablek, wong ora duwe dipupuk mantu ning juragan. Lin Yin Ming wis bareng lawan rumane mama lawan bapak. Ayo kage ketemu isune kangen Lin Yin Ming. Kayak anak gendang-gendang ilmu. sareng bok tuane lona wong waro dewek. Masya Allah. Assalamualaikum mak. Aduh, sing lagi dikandang-kandang. Dikandakaken. Jom, ya Allah, ibu banget. Bok tuane lona wong waru sing paling eman sayang bok tuane lona sing duwe RT 10 dewek bok tuane lona ajalani selawase jalali sombore la bok tuane lona Pangapuraning kula ujang karen. Lamun kedugian menghadap kelawan bapak beliwara kelawan bapak. Kangen ujang karen kelawan emak lan uga bapak. Syukur banget. Bagja-bagjane wong tua. Yen anak ngerti kelawan apa sih dadi kewajibannya. Simbara mata magarene telapukan la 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 Pada waras ning kana Alhamdulillah waras. syukur. Ujang karen pengen ngomong kelawan bapak. Ujang karen beli betah ning umay bapak pekyong pak. Cara kita ke apa? Yang bodol-bodol kayak nak rumah dewek nih kan. Pribetan nang apa sih nang pegaweanene pirang-pirang. Beli pak. Yang kok kapan-kapan gak apa-apa kumrana rumangsane masih dadi pawongane. Mas Bobo minakan ya ulis anu tempel sareng kang lebih kaul bunda lebih kaule keding Tuli aja Mertuane galak nang, mertuane nang. Alhamdulillah eman sayang mak. Oh, beli anu nambah beli galak ya syukur tuh. bokat sira di upai pegaweanene pirang-pirang bokat. Iya. Duduk kaya konon pak. Sing seestune ujang karen beli bedah karena muru dewek ujang karen wong apa pak. Ay, ngomong kayang konon. Wong lanang aja minter. Mestinya mah kudu bersyukur siraku diauk. ketimbang bawa inggorik kang ora disangka ora dinyangan Jamak wong lanang segala cobaan tentunya sira wong masih anyar ngadepi ning mertua semono dunyane pirang-pirang tuli anaknya mung siji
Pek kaya baba, pek yang ku beda raine kelawan kula Pak. Beda. Ya baru dewek. Pandangan mataku ulaki ora bisa den bohongi. Kalau cilik sama gedang sumedot resening ati resening ati. Nah, Nun. mertuane Nira kaya kono kurabine hirane meneng bae kono. Orang ngomong apa-apa. Jarak kita ke jarak kita. Aja milih lurul rabi sing sugih. Sebab wong melarat karo wong sugih ibaratnya kayak kebal kono dianggepe. Wiciri kelawan jajadan kami kawan minggat. Mana mene wis waktune mawis kudune. Ay, ana besan. Iya, ketahui ku bapane. Mene. Lah, Bobo Kok nyusul sih? Kerasa bisa dikandakaken ku kerasa pengpengan ya kan. Ya beli pengpengan maning. Aya ditampek. Aduh. Ana besan ibune. Iku sing ngiring pirang pun pangapunten. Wadanu sing lea yakin bokat rasa penasaran. Oh. Ula besan. Nggih. Cuman menggaweneku biasa dagang teng-teng karo kerupuk yeye. Besan ki. Mangga, Bah. Ya kadan kula meket. Ya orang meketen maning wis weru dhewe. Paham ya, Pak. Paham. Sedarang durunge pel kawin karo anak kita ya weru jaban jerone. Waras Wadano. Alhamdulillah waras. Iya ya Wadano. Kini Wadano ki tentune kaget. Nggih. Bisane ya tekane babahan Tanyong tekaning lea kin tedas bae wit-wite godhong-godhonge paribasane najan pahit legen najan dianggap kurang ning rasane dianggap kurang enak ya rasakaken enak arep ngomong karo Wadanu. Napa sih wonten masalah tak konon Bapak? Ya ana masalah. Nggih ya mangga pokaten. Aja sampai ke dawan-dawan. Nah, aja sampai ke lungsen. Iya. Apa maning mengko wis duwe kerepotan, sekarang kerepotan iku anak. Bakal wis duwe anak iki bebane angger bae nempele maning wong tua. Iya. Dadi kin mumpung durung kelungsen aja ke dawan-dawan. Kin jujur karo Wadanu keluarga sing lea. Nggih. Keluarga celeng lo bener mutusaken yen bahwa pihak wadon ya pihake Lin sengaja iki pengen belah utawa megataken rumah tanggane Ujang Karen kelawan Lin keluarga sing celeng lo bener. Oh, tadi wis pegatan bae wis marian bae. Bapak maksudnya apa sih Bapak ngomong kayak konon? Singaran rumah tangga itu angger bebane tanggung jawab wong tua. Jadi resikone apa baik angger wong tua. Jadi kin wis waktune Lin, babah ki ngomong karo sira sing dadi anak. Sebab najan lawas meneng ning celeng lo bener, sira kawin karo bocah lea. Lin, ari Ujang Karen ki anggapane sira ki apa? Hah?
kono dudu pada dudu semarga kelawan bapak najan sing dadi gujengan kaya dene tuan tangguan yang sing ana ning Lea kunku cuma sing dadi tuane sing dadi bendorone sing dadi pegustene ari wadah lu menggawene ning Lea aku menggawe apa jare sira dadi ki wis waktune bapak ki ngomong karo sira aja nangis sira marian kawine karo Ujang Karen anake Wadanu Tapi ini wis demen nih Kang Mas Ujang Karen, Bapak. hah Mong bisa kelawan Kang Mas Ujang Karen. Ngomong gak apa-apa nah ngomong. sira Ren tarik niku wah Mungkin Ya kuno priwe sik ini ya. iya kula mboten ngertos apa keberatan Ibu Rimrana takonon. kurang jelas ta ngomonge Wadanu Iya bokat anak kulane Ibu Rimrana bokat sampean keberatan. ibarat wong mikul gini Wadanu abot sebelah jadi aja sampai mengkoki ngejer-ngejer dari bahasa kita wong kidulan pak bobotan pepikulan mau kinki pihak saking wadon pihak celeng lo bener wis sengaja arep megot hubungan antar lin bocah celeng karo bocah leak marian bae sira wis Punten, aja Pak. kawin karo anak kedanu Punten gabak kita melu ngomong. Duh, Ngomong masih apa? Gila-gila. Ya sampean kunawaka bocah wis rumah tangga sing dadi wong tua karindo nggak kena. Yang bocah wis kawinan wis resmi arep beli setuju arep beli terima mau lagi masih demenan kak. Terus? Masih durung kawin kak. Arikin bocah wis kawin. Iku deleng wis diangkat-angkatan pak kongkon pegatan. Pemali sira, walat sira megatna anakku. pemali hukum sing di kuno hukum wong lea kaya kononku Lus beta konana wong waru, bakal wong megatna wong rumah tanggaku pemali. Sing jadi- Kesiksa hukum aku. priwen kuno pau Ya pemali soten jare. Karangan bae. Sing leya, wong ora gablek wong melarat. ya toli ke sing ngendaliaken iku wong lanang dadi wong wadon urusan karo Wadanu priwen Wadanu Jangan sing dadi ngomong, wong Bapak lanang Neka. ya Jangan dadi wong ngomong, lanang Bapak. ku sing tegas wah Ya toli sampean bae maune kuasane kuli sapa sing ngawin Iya. aku. Ya, Kan sing- karepe sampe. ya ora. bener Gila. Ari kula mah wong pawongan. Iya. Ya toli ora kuasa ari kula. ngomong mengkonon soten restu mengkonon soten kita kindeleng sing dadi gujengane sira Danu sapa ku Tangguan yang Iya. sing bareng seperjuangan Bener. lagi dagang bareng lagi segala resiko sing dianggap pegawaiane sing daratan Cina daratan Tiongkok bareng tapi lamun iya weruh kejadiannya kayak kene kita beli sudi anak kita kawin karo anak kening kono Wadanu Ya toli sampean kan durung dirugiaken apa-apa nih ora dengan anak kulaku. ya durung kira-kira toli Ya priwen kun si priben kadar bocah ku tepung ku durung suwe durung apa durung seminggu-minggu acan. Senang ada pai pakaya pirang gudang, dunia pirang gudang, nang mertua niraku. Wani ngomongnya kayak konon, wani pedes pisan kayak sambel wong waruku. Durung dipaya apa-apa. Bocah durung dipaya apa-apa, sampean wis ngomong keberatan. Jangan weruh sampeanku, bakal singaran Ujang Karen, ku anake wong ora duwe. Ya weruh anake wong ora gablek, Kono. tenang apa doyan. sedoyan rong doyan jare sira bakal wis kaya kene iki priwe sebab resikone kita ki wis wis mengkel wis dugal wis beli ketahan nafsune kita ki Ya dipaksa, Bah. dipaksa Ya iya. jadi kepuki bae wadanune dikepuki wadanune Bapane, iya aja dodok bae getangia sampean ku gila-gila wong lanang. dikepuki yo Nang. Sampean ku dadi kaya kok. Aduh, cek aduh, aduh, kepuki aduh, aduh, aduh. awas kepuki cek Bapane aduh bi. Bapane. Aduh aduh aduh. Bapane nang. Bapak tolong kabal. Uru kaya kene. Aku ngurusi kode. Tidak anu. cek cek Ya Allah. Ayo, terus. Tolong. Karen terus kepuki Tolong. Tolong. kepuki ku Karen Buruan priben. cek Aduh. cek Tolong. Bapane. La ilaha illallah. dikarapine Colek, wadanune colek. Apa-apaan Nurut iblis tidak anu. Ya Allah, Jangkar. Pisahan anak sira. Lawan anak baba. Ya ari kula mau wong kuasa. Nang. Bocah pada suka terima nih si priben. gorokan bae keloro-lorone aja diterangkan ayo cek digorok Ya Allah. gorok gorok La
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Telu anak la ilaha illallah. Ujung. Anak sing luka beli bapane. Anak sing luka beli Batur sampean dan badere kulit ujang beli. karen kaget teka lamun telat. Waduh, ya Allah. Ki alhamdulillah. Dan bagus. Wira anak monggo monggo aturan ya Allah wonten kejadian dan bagus. Aduh, Astagfirullahaladzim. mangga. Gegeran der. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sendale Nyai Rohmah. Aduh. Durung suwe rame-rame. Nggih. Durung suwe pada golong-golong sesenengan. Nggih. Arikin geger apa kini rakyat ning leyaki. Dan bagus. Iya. Wira rencana niki wonten kejadian. Anak kejadian. Anak kejadian ning desa Lea. Anu maling motor. Sanes Mas Put. Bokatan kiyen angin puting beliung. Boten. Keributan antar pemuda konon. Boten sakit diatasi nih Bapak Kuwu. Iya. Arikun bisa gegeran dir kayang kainen ki priben kini ray. Mangga tanglet iki ambek ular Jak. Mangga tanglet iki Iya. ambek. Wadano Pula iya kini Nyai Rohmah. Nyi Rohmah. Iya kini karen kuno. Senang. Ah jare karo wong celeng. Karenku. Iya. Mantune wong celeng kuno den bagus. Kini ki masyarakat tamu undangan kayang kenen. Priben kini bisa gegerku. Ari urusan keluarga niki. Urusan keluarga. Ya senajan urusan keluarga tapi menyangkut ning wilayah. Oh, bisanya kula turun Minnesota karena wilayah kula. Oh, Ari Wadanu kan rakyatnya kula ya. Sedulur. Nggih, Mas Wira. Cek kecolongan duit bubuan ya kecolongan. Boten. Iya. Ya serening tat hajatan. Tas duwe gawe. Geger-geger bukatan duit bubuannya kecolongan ora. Boten. Iya. Barang anu sing duwe gawe kening kanan ning besan nikunku. Oh, sing gawean mangkana. Nggih, sing rame-rame mah. Arikun pada bengep pengkonon kudu. Iki dipetepi weteng sampai mules. Masya Allah. Iya. Arikun priben kejadiannya priben, Wak. Ari asale mana kula ki pada mriki karo mantu ki. Oh, Tes dolan. kawinan ki dolan meneh. Sungkeman. Nggih, maksude mah. Ya bener kudu. Silaturahim. Iku barang anu besan mriki ku. Nggih. Bapane sing wadon teka mriki. Bapane sing wadon. Nggih, Wong endi? Wong kana wong celeng. wong celeng. Oh, endi besane endi? Iku sih. Oh. Babah. Kimpet yang. Pekyang. Kimpek yong. Kimpet yong. Iya. Baka sugi-sugi wong celeng iki loro. Nggih. Siji babah kuwibeng. Wibeng. Keloro babah kimpek yong. Nah niku. Tadi kiyen kimpek yong Nggih, biasane sampeyan Nggih. wong Cina. Wong Cina. Sing wis kaya ayam kenang kok. Kimpek Yong pengusaha sing celeng lo bener ya ke. Ya iya wong terkenal yang celeng iki. Oh, Kimpek Yong ya wong celeng lo bener kuno. kau dingin hari ning kono siapa? Ari kula Wira Setana. Wira Setana. Wira Setana. Kayak pernah ngerunggu Pak. Wira Setana. Wira Setana. Ya wong Lea asli. Urang Lea. Kudu wong leyak. Udek-udeke wong Lea. Urang Lea Wira Setana. Wira Setana kula namine nggih. Ampura kene Kang Wira. Pripun kuno Bah? Lamun Kang Wira takon bab perkarane kaitane ya kelawan sesomaan karo rumah tangga. Iya. Hari tujuannya mah sengaja pengen tek benggangaken, tek pisaken ya sing dadi anak Lin aja sampai terus kanggo ngarungi bahtera rumah tangga
karena ning waktu ki tek bayangaken watir-watir uripe sing dadi anake sengsara. Nggih, lim ki. Iya, Coba iya, deleng iya. keadaan Wadanu. Madrapa si pegawai Wadanu. Iya, Yang iya. gedibal bae, bujang bae. Ya dagang teng-teng. Dagang teng-teng. Muter-muter saban desa. Dagang kerupuk yeye. Pupuk yeye. Ya ku Wadanu. Iya, ya Sing bener. modal mangger, sing duwe modal makaya wong wong Cina. Iya Tangguan Han. Tangguan Han bener. Iya, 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 iya. Ono dadi ambeke sing dadi wong tuwa wis sirake lin marian bae aja kawin karo anake Danu wong Lea sing biasa mider tenteng, sing biasa mider kerupuk yeye. Hari tujuane wartek pegataken antara lin karo anake Wadanu. Oh, ujang karen tujuane kaya kono. Dikit gabah. Ah, Beli salah ngomong apa sih? beli salah ngomong priwe si Kang Wira. Ya, ya perasaan yang kawinane anake Wadanu singaran Ujang Karen karo wong Cina aja. Ya, wong wong Cina. celeng. Perasaanku nembe rong dina. Ya nembe. Iya nembe. Ya nembe peragatan tas majengan ini. Ya nembe rame-rame. Iya. Iya bener. Nah, ari kuwen bisa dipenggahaken, bisa dipegataken. Orang setuju ku priben maksudnya kono. Aja sampai kelungsen, aja sampai duwe beban kerepotan apa maning bakal wis duwe anak pinak. Bakal wis duwe keturunan duwe anak, bebannya kini wong tua. Sebab apa? Kau bakal ana masalah apa maning si Ujang Karen ajar menggawene apa? Iya, iya, iya. Bapane bae dagang tenteng, bapane bae dagang kerupuk yeye. Lamun wis duwe kerepotan duwe anak angger bae marake mamaning celeng. Iya, iya. Bah jaluk duit. Bener. Bah beli duit jajan. Bener, Aduh bener. bah putune papa ora mangan. Resiko dikena angger wong tua. Angger wong tua. Aja kedawan-dawan ning bab masalah hubungane lin kelawan anake Ki Danu. Iya. Pegataken ning dina kieu. Beru sampeyan yen gadange sengsara tuh. Ya beli weruh. Beru yen gadange rumah tanggaku berantakan. Ya ora weruh Kang. Beru yen sampeyan gadange blenak rumah tanggane ku. Ya ora weruh. Kenapa sampeyan wani megataken? Ya. Singarane wong rumah tangga. Ya, ya, ya. Toli sampeyan wong tua. Ya Kang. Antara suka karo terima. Bener. Sukane sing lanang, terimane sing dadi wadon. wadon. Toli gak singaran wong anak-anak. Baka anak mah cilik lagi cilik ke anak. Iya bener. Baka gede mas anak. Anak, bener. Toli wis rumah tangga. Ya. Aja maning wong sejen julalen. Wong tua gak beli melu campur ning urusannya anaknya wis rumah tangga. Bener emang. Kenapa sampean melu campur? Ya pan mengkonon Kang Wira. Sebab resiko niki lamun iya mengko kedawan-dawan bocah ki. Rumah tangga karo anake Wadanu watir-watir mengkonon. Sebab angger bae resikone bakal kurang tuna butuhe angger bae nyelendote maning wong tua. Jejaluke mek karo wong tua. Aja sampai bebani, aja sampai anak kita kesengsara Kang Wira. Iya dudu mengkonon. Sampean wani ngomong kurang mangan kurang jajan gaji angger wong tua. Angger wong sampean ya pernah dirugiaken kenapa ning anake Wadanu ku? Ya durung pernah. Pernah ngerugiaken. Durung. Kenapa sampean wani ngomong mengkonon? Rakyat kula. Wir. Ya maksudnya aja sampai kayak konon. Bener. Terus ngaton gambarane. Arep nimpani apa? Terus aku. Harapan dimpani apa? Iya. Bakal singkaton gambare sampean. Priwe sih Siapa sampean? kita. Iya. Paok Mangin. Iya. Sampeyan nuduh memvonis bahwa anaknya Wadanu iki bakal melarat. Iya. Bakal blenak, ora kiyang makaya. Ari sampeyan pegawene dijaluk bae ning wong Cina ku priben. Pada baik gablik yang makaya. Priwen Pak, apakah kita kudu jujur karo Kang Wira ki? Ya sebab masalah ki kini suwe-suwe makin jero. Masalah cetek suwe-suwe ki jero ngablak-ngablak masalah. Wis terang-terangan bebas. Sebab apa? Kini ki kaitannya ki karo mengkenen ora. Urusannya karo duit. Aduh Kang Wira. Ya toli gak orang mencampuri. Singaran wong rumah tangga